الرحيم وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا صدق الله العظيم. Iki pokoke sak krungu-krungune nek cilik-cilik ra nggo pengeras hukum kabeh. Saiki ayo benge sing sering ngrungokne swara gedhe dadi rontok boloten. Wa madza 'alaihim law amanu billahi wal yaumil akhir. Kita langsung bisa ayat. Sane sambung mergo niki connect banget sampai ayat ngisor. Ayat niki sing nerangke watek-wateke wong urip sing medhit ngene, sing lunga ngene. Nek medhit iki akhire piye, nek lunga akhire piye, ngoten niku diterangno teng ayat niki. Wingi nerangno bab wong sing medhit, ora mung medhit tapi merintah wong ngongkon medhit. Alladzina yabkhuluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl. Wis medhit, metikil, ajak-ajak bature kancane dulure jak medhit. Iki takon medhit. Bondo nek golek ra karuan polam kok enak men kok weh-wehno ora usah. Enak-enak men kok jariahno ora usah. Kepenakan kiyaine niku enten ngoten niku disinggung nang Quran tapi tidak ya enten. Wa yaktumu nama atahum wa min fadli. Lekno anugerah Gusti Allah. Ora ngaku nek duweni anugerah Gusti Allah, contohnya bapakne duwe akeh. Duwe akeh ana bature dulure to kancane kepepet-petan kok yo aku silai duwe kok 500 utawa 1 juta leh. Walah. Lah enak tenan saiki. Nek ndek iki ngono kowe njaluk 5 juta apa 10 juta enak. Iku modele wong niku kan ya enak sampeyan saiki. Duwe kadung tak wis norono kadung tak tuku iki, tuku ngono kae entek. Saiki babar pisan ajane 500. 50.000 ora duwe. Buatake sapa nggih. Mbah brayang dhewe atine aku dikira lucu rene. Lah iki disinggung disindir mek Quran ya nama atahu wa fadli. Ora iku padha karo wong ora syukur mek nikmat Gusti Allah. Ora syukure piye? Ora syukure ya ora ngrasa nikmat, ora ngrasa syukur, ora ngrasa sugih. Wong nek ora duwe syukur wa a'tadna lil kafirina 'adzaban muhin bakal dicabut Gusti Allah
siksa sing lara ya ngenyek ya ngrendahno ya dihina-hina ben ning akhirate terus wa madza alaihim la yu'minuna billahi wa madza alaihim oh sing ayat iki waladina waladina yang guna ambalahum iku wis dek maksudnya telaai gitu ya waladina yang guna ambalahum ri'a'an nasi wala yu'minu billahi wal yaumil akhir wong sing disinggung nek ya iku di samping wonge medhit perintah wong medhit terus kadang kala gelem nafkah jariyah tapi ria anas duduh-duduh wong aku wis nyumbang nang keluarga 50 juta wis nyumbang nang masjid kono 10 juta nang masjid kono 15 juta masjid kono aja tak sumbang ra jadi langgar kono aja tak sumbang wong ora jadi pondok ono ora tak sumbang wong ora jadi iki ria anas dipamer-pamerno wong gelem wehno ora menjadi kono wae dituduh-tuduhno wong ora mergo tujuan akhirat ora mergo tujuan iman nang Gusti Allah wala yu'minuna billahi wal yaumil akhir amai yakun syaitan lahu qorinan basa aqorina iki pertanyaan-pertanyaan sing melehno iki istifham sing melehno sapa nek sing luwih apik suwe elek meneh tukang wong sing kancane setan. Wa man yakul syaitan lakorina pada akorina. Sapa wonge sing uripe baturane setan, nggo setan mitenanan, nggo duwit manungsa niku fasa akorina. Sak elek-eleke kanca, dadi kanca setan niku ana setan ketok bangane sego bangane jangan bangane bakso setan ra ketok sangka jin. Lah sapa wae sing saben dina iku baturane kok setan ya kok setan ketok ya setan ra ketok iku sak elek-eleke kanca nek kita sebutno nek nado iki jek eling ora kelam nek iku eling yo gampang. Nah ini sore ya kan ora. Fa in kana syarrin ajanibu sur'atan fa in kana khairin faqarrinhu tahtati ana kanca Allah lakune yen ana kanca bagus ing gandang kancana ben ora fasa orina ben ora boleh sak welek-weleke kanca monggo ya milih-milih kanca nek wong sing lakone apik iku dadi kumpuli paling gak cara awake dhewe pinter urung kuat dadi wong pinter kaya wong cedhak bakul ngowangi rong kuat kula ngowangi paling gak sing dianggu kuwi ambune ngowangi lah nek cedhak kok cedhak rakus ora usah dheweke dhewe nganggu ya wis nganggu badhek sik ngoten niku kanggo sanepan ya kanca lakune dadono jauhi hindari yo ngene wangi maneh sik kawit lho banyak lare katawi wong maneh sik kiwir merending di kelembar duwe ora usah abang biru sithik ngene lho wis apa kudu ucul ae maneh malah nasak kok ya sing penting duwe iki ya receh kok nyalahno ngasar nyalahno magrib lah nek sik ngono kuwi nek isih kawin-kawin ngono kuwi nek wong elek dono aja cedhaki. Kabeh iku kabeh gak yakin nek iso dandani kok batahe
Aku tugasku dandani wong amoh-amoh sing tak dandani padha benek. Aku pancet ajur ramon. Batai wong pelikir dadi kena nyedak kira-kira iso madani iso nyoroti. Lah nek wong imane sik anggan-anggan kiwit-kiwit ya. Ngedono ana ana bagus. Nyampori diketoke dadi dhewe nanti lek ngaji kok nanti nek rondo ayo nek melok nek awake dhewe pengen tambah apik ya dan kancanono mergo kanca kuwi gak arek senang sani modele tak kok ane Pak Yai Batak iki modele wong piye gampang ayo wong orane wong piye nopo elae lu koyo godhonge dhuwur dodong taus kaya banyu di atas keladi lendar-lendar ora pegangan. Didelok wonge kancane sapa? Kancane tukang soto. Wonge gawene esuk anggere esuk iki motor parkir nang Blalo. Sore bar tahu parkir nang Blalo. Lah nek kono gak apa undangan kok piye? Ngaji to undangan nang Blalo nggih. Maget ya tae. Jadi terlalu mudah didelok, wong didelok wor-worane sapa, wor-worane tukang ngaji yo apik kuwi. Nek orane wor-worane tukang ngombe, banyu galak wong banyu keseren. Wah, gendho wis genah ngono ae. Umume ngoten dene nek sing ora kuwi yo sifatane wong, pentingane wong sing tugase kanggo menapa kahanan. Ae terus nomor iki. Ojo saiki. Wa ma'ala 'alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir. Wa ma'ala iku kaya apa to? Kepriye to ya iso. 'Alaihim iku bahayani marang alladzina. Bahasa Arab iku nek ndonga lahu ambek 'alaihim iku maknane aplikasine wis beda. Nek 'alaihim itu merugikan mereka. Nek lagu itu anugerah yang menguntungkan mereka. Lo aku pertanyaan yang alaihim ruginya apa atau alaihim apa yang merugikan mereka abote apa toh ruginya apa toh wama dalam kaya apa toh lan wama utawi kaya apa toh alaihim iku melaati utawa rugi nama aladina apa lau amanu lau dapat iman aladina billahi lawan Gusti Allah wal yaumil akhir lan lawan dina akhir wa anfaqu lan infaqake nyodakake sapa aladina mimma sangka rezeki roko barang rozako kang wis paring rezeki hum ing aladina sapa Allah Gusti Allah. Nah, terakhir ini ayat niki mempertanyakan tapi cara mana meleh-meleh lah wong iku lho wong akeh kuwi muga menawa iman nang Gusti Allah iman ning dina akhir ngono rugine apa to jane kalau apane padahal malah untung malah bakal ayem malah bakal mulya kok padha ora gelem iku kok iki maksude piye kalau dipertanyakan ngono di ayat Quran apa yang membuat mereka bolak atine bolak kupinge ora gelem manut iki apa kira-kira sing membuat mereka kuwatir nek lara ta piye nek gelem taat wong nek iman mek Gusti Allah dina akhir terus infak sangka bagian kecil rezeki sing diparingi Gusti Allah. Apa sih membuat mereka wedi neraka ki apa dipertanyakan ngono ki sampai ayat iki mangga iki maksudnya ngono. Apa sih membuat mereka ngrasa abot iman nang Allah dina akhirat sedekah. Kok iki kena apa bolak-balik ayat iki tentang neraka watake wong sing mulan sing bakhil. Wong bakhil iku jujure rekoso atine. Dene loro tok wedi kalok. Wedi kurang. Wedi nek janji. Wedi nek diutangi ya pokoke wedi ditok. Ana isine mengatine was lan wedi was kuwatir.
sampai infak karo nang krana Allah wae ya wedi kok iman. Padahal Gusti Allah wis janji wong sing gelem sedekah infak sedekah krana Allah iku Gusti Allah wis janji neng akhirate bakal nampa bebodo sing ora iso diwilang gedine neng donya iki bakal dijoli kontan ngono kuwi jane ya nyata tapi jarang wong percaya maksudnya nyata ki aku bolak-balik nyatano terus aweh tapi ora apa Gusti Allah dijoli meh kontan terus aku terus aweh biasa kegemrot ngono kuwi mbok kon disangkane Gusti Allah njoli selalu tikel matikal tapi ngono iku jarang dipercaya kadang fakta nek fakta lha aku dikleletno Gusti Allah kene dibang Bulan balik kalau duit 100 balik 1 juta bulan balik tapi gak yakin aku nek nyai tapi apa kalau duitnya yang 100 stil dan aku ora ketok butuh nyek dulu aku itu aku pengen tak ada utang aku sithik-sithik ndelok jeneng Nabi tapi ra kondo nek utang aku pengen apa utang sapa sing tak utangi pengen nek bocah pengen yang bocah ngono iku lha iku fakta bola-balik langsung untuk jol kontane. Jol kontan ora trimo kali 2 kali. Kayak cerita ora apa-apa iki aku nyari iki beras. Dapat jeneng wajib sithik ora pamer ngarep kok. Aku iki jol wah ping 10 enek sih. Wah alah tok mana nek enggak luwih apik ya Dik. Gudang iki. Tok mana aku jentok diterik duit apa jadi beras jek sak becek ra dikiraken nyono aku padahal ora njoli fakta karo iku nek dunyane dijoli diplomatikal nek akhirat dijoli diplomatikal Gusti Allah ora ngira nyak-nyakno infake kawulane tapi sing akeh wong gak kuwi marang wong abut ora kabeh padahal ora kabeh mimma sebagian dari rezeki itu aja sebenarnya yang pemahaman wong niku nek diwek aku kalong padahal kan Nabi jamin ora kalong rezeki iku iso gak ora kalong bal yasdat balik tambah itu janjine Kanjeng Nabi tapi jarang wong percaya Nabi tapi hati banyak termabuk bareng nanti dipun ngira karawana entuk ayo mang kintal ape kok ndulur sekintal gamoh sing ora turu tok arek nampani minum men akeh tunggale nek ngono kuwi ae ayo wah blimbang dulu wae waton ae wis ra tau ngeki ndok blimbang ndok kaya wae patrape kok mikir iki sapa kuwi wah rasane diwi ngono kok ora nek ngono ya syukur alhamdulillah nek ngono ya nang istighfar sing akeh ngono inna wa kana bihi wa kana Allahu bihim alima Gusti Allah iku maha pirsa nang kawewe nang sedekah wong ajan sak lembute semua udah neneng jusama ko mayyamal mithqala dzarratin khairan yara sapa wonge sing amal saleh sak bobote beduk sak bobote atom dzarrah kuwi ora sing manahe biji sawi biji bayi ora sing manahe biji atom ora sing manahe beduk barang setuiti wae iku nek Gusti Allah paham sing kira-kira disia-sia ora ana sing dihapus dilangno sing gampang ilang ya Allah tak sak pirang-pirang wae utang sopan apik ulung tenan ya Mas ulung ya Pak ulung oleh kepepet tenan aku tulung dulu seminggu wis kene kula dina tak bayar tenan sopan apik lho giliran bayar tukarane akeh ngono. Gusti Allah ora nate barang sak lembute bleduk wae sing disia-siakno amale. Dadi sak darah lah niku bakal
ketokno lan ditika-tikelake saka api Gusti Allah didhawuhi Kanjeng Nabi. Saka api Gusti Allah sayange ambek wong iman. Nek ana wong niat apik nglakoni apik, aku engko apik sedekah cah umpamane. Lagi niat tok wis dicatet oleh ganjaran siji, kebagusan siji. Ngantek dilakoni utawa sedekah utawa bengi ape salat 100 rakaat cah. Lagi niat wis dicatet kebagusan siji. Sakwise dilakoni tenan iku kebagusan ditikelake ping 10 sampai ping 700 sampai ora ketung niku nek niat apik. Lah nek ana kawulane niat elek. Aku bengi ape nyolong gedheane aku iki cah. Ape nyolong pitike wajib cah. Niat ngono. Utawa bengi ape berarti berjaya cewek kae cah. Nangge ini ngono iku langsung dicatet malaikat didhawuhi aja tulis sik malaikat. Setelah lewat waktune kok ora sida nglakoni dicatet amal apik saka api Gusti Allah ngoten niku. Dadi niat ngamal elek, niat nglakoni elek kok ora sida dilakoni ngono iku diganjar ditulis amal saleh siji. Nek ngono umpamane nek ngono niat elek terus ae sing penting gak sida ngono. Kalau potongane kali maneh kawin niat elek sida terus ngono. Aku ape kalau niat elek ae sing penting gak sido kan diganjar apik yo. Prejengan imane tipis kok. Niat elek yo dadi yo sido elek. Nek wong awake dhewe cek kimil-kimil kok. Ora usah didoi cah menik-menik ae dhewe receh wis. Yo kaya pedhot imane kok. Jadi saka api Gusti Allah niat dilakoni elek ora sida dilakoni ora sida dicatet dening malaikat malah dicatet ngamal apik. Mula aja kuwatir aja wasumlang aja nganti wedi nek infak bakal ilang nek dheweke dhewe ngono infak gampang ilang to ora jenengane petung gampang ilang nek kita yang infak ora ngira dilangno. Mbek Gusti Allah wis pirsa nek manungsa iku banget senenge nek duwe. Mula nek ngakoni infak yo mimah ora kudu kabeh-kabehan. Sebagian kecil lah. Ora usah akeh-akehan. Go innahu bil khairi lasati manungsa iku senenge duit nemen tenanan cek diakoni nek diakoni Mas awake dhewe seneng kabeh. Nang wis ora seneng duit ya apik. Contone nek seneng ndek duit ra mungkin nek ndek duit wale 1 juta. Dosan kan cacahe 10. Sing 5 beli-beli. Sing loro anyar api-api, sing telu rada apik. Kok terapi kanggo tuku iki anyar, aja sik, mesti golek sing beli. Padahal anyar kok kapak regane padha wae, padha 100.000. Rumangsane nek sing apik kuwi bakal regane kelu iki jajal nganggo atusan umel lagi atusan anyar. Regane padha untuk rokok padha untuk pirang bungkus nang kula bungkus 100 ya. Nek nggo aku untuk bapak. Kadang cek nang brai kok. Kuwi atusan anyar utawa amok. Iki padha wae kok tapi kok kan jajal nek sak atusan 10. Sing limo anyar juse iki anyar. Maksane nek anyar ku mati ngono. Lah wong iki saking kok sangka seneng ndek dhuwit. Wis mesaki tok ora rene tapi kalong ngoman. Tahu mesaki akeh ora. Sing ngantek tiyang iki lho iki ngeneng sak lipan tok. Oh, pane nyekeli dhuwit kula juta sak ira rene iki suwun lho masane. Lewat sekelipetan. Wah, kita dindola, Bandung ini, mulai.
Dadi ngisaki tok wis seneng jane ngisaki Quran diguntingi hak padha ae wae jane. Wong nek ngisaki tok wis seneng. Tuku kuwi karo ngisaki duwe rumadane wis seneng. Padha-padha senenge ndang guntingi Quran. Dienggo tangtungan pokoknya bar tangtung hitung jiro kono sik 10 ae. Lah nek gunane iku ditangitune ndang guntingi Quran duwe doang iki. Tangtung jek 10 lembar 100 lembar. Padha ae lucu-lucu wong nek dipikir ya, duit tinggal tuku boleh paling sakit orang lain. Nek orang seneng ini ngono itu. Terus deh, ngelak. Bahkan Allah bihi ma'alimah Gusti Allah maha pirsa apa wae sing mbok sedekahno ate rawong, ate ora rawong. Gusti Allah mesti pirsa, malah wis seneng nek sedekah mboten ketinggalan ngoten niku Gusti Allah malah sampun remen. Inna Allaha sakjane Gusti Allah. Iki diterangke teng ayat iki sing dhuwur Allah. Inna Allaha sakjane Gusti Allah iku layak limu ora zalim ora ngayok ora ngani sapa Allah. Ora ngani yen wong siji wong tafsire dan misqala dzarratin ing sak bobote dzarrah. Dzarrahe kena diarani semut budak. Kena dimaknani sakwijine sawi utawa sakwiji bayem utawa sak blepung ngono ya kena. Dan kasih aswaru min namlatin. Luwes cilik timbang semut aswaru namlatin cilik-cilik semut ning tafsire dadi semut muda. Gusti Allah ora bakal mingani kaya ning kuwulane miskolan daroten ing sak bobote semut muda utawa sak bobote blepung wae. Gusti Allah ora bakal nyak-nyakno jenengan sing tau kebon nang kotak klutik 500 2000, 2000, nah sing 100 yo berapa tak yakin, nah caranya 100 jadi buat nona mulai sing 2000, mulai sing 5000. Silik Allah orang ira sia-sia na Gusti Allah. Layak limu pitkolan daroti ora bakal ngani ngoyo dolim utawa nyak-nyakno ngamale kawulane najan sak bobote semut muda engko nek kapan niblono sampeyan bakal diketokno luwih gedhe luwih indah lan luwih mulya sampeyan nang akhirate ora ana sing disia-siano. Wa ing takula lamun ana apa dara ana iku hasanatan bagus amal sing sithik banget mau kok amal apik suwiti banget mau sing dikene bangunan goreng dalan goreng amal apik maka yudo bakal dikelake sapa Allah ing darah bakal dikelake dikelake wayukti lan bareng sapa Allah milatunhu sapa arahe darah sapa arahe perkara sing di sedekah mau ajaran ing ganjaran aziman kang agung gedhe banget diijole sampe ning akhirat iku ora kena dibayarno nganggo pandangan mripat aku wis tau ora barang semewah apa aku wis tau krungu barang seindah apa aku wis tau ngayalno ning ati wala khotor fi qalbi basyar ora bisa dibayarno indahe swarga sampeyan kono padha bunga-bunga nek seneng-seneng tok rumah aku biyen namaku ora berjanji kok iso tok kaya ngene ya tenan padha cerita-cerita sak bature dia iso cerita karo balane karo kancane ning swarga iku padha cerita sampeyan iso jagongane adep-adepan api ala sururin mutaqabilin jumone seprimbet nang singgasana sofa sing super mewah karo adep-adepan
jagongane depan orang miring orang mengos ya ora pokoknya mutakobili sak Quran anggere nek ana sepurun mesti mutakobili nek dilan nang kancane semua ning sofa ya depan api ngono ora ukuran bunga-bunga cerita api-apian tok ditakno aku biyen duwe kanca iki ning dunya tapi wong iku brengsek ra iso ngono kuwi enak ya teh ola aku balaqadu mala ba'di yatasaalun niku ning surah As-Safa juz 23 wong ini swarga iki anak bature adep-adepan terus takon tinakon ya tasaalun iki saling bertanya iki kabare kan cara basa kene ngono kabeh piye wajah semenak seneng ngene jebule terus siji muni qala qailum minhum inni kana li qorin sing siji muni aku biyen nang dunya duwe kanca oke yo raket wae aku tapi muanas ati terus pokoknya mulai senang kerja ibadah wis ra gelem perok malah menyeki malah maju terus malah ini aku ngajak ngombe ngajak medok cara bahasa kita ngono inni kana li qorin nek tak kancane malah banggai aku inna kalamina musyaddiqin muline omongan lu tenan kok ora to bul sok suci yo iki critane wong kali suwarga jagongane ngono sampeyan terus diterjemahno inna kalamina musyaddiqin omongan nang kilo ya apa yo pinter-pinter tenan ora aida mitna wa kunna roban inna lamatiyun omongan orang masuk akal sampai aku mati wis dadi lebu dadi baru kelakaan mau sampai urip nek inna lamatiyun masa orang itu apa tangin nek terus koncone sing dijak jagongan mau genteng nyawe hal antum tolong lah saiki nang iki wong wis petok warung urung iki ayo golek yo wis goleki petuk ning dasare neraka jahanam golek sing koncone sing brengsek mau fatola afahu fi sawa'il jahim ayate jelas ngono goleki banjur petuk ning jero neraka jahim terus ditakoki ora tau piye kepenak nanggene ora tau lohi ing kita turdi tok mano aku dhewe nang dunya iki ing kita meh-meh wae lah mesti ro bleset ngaku piye tok mano aku dhewe nang dunya kok ngantek aku kowe la turdi nang mesti mbok gawa murtad kaya kowe tok mano melok blesek nang neraka kene ngoten niku nek jagongan ahli swarga iso ngene ngoten kuwi kabar macam-macam tentang urip ing dunya aku biyen jane berketen dek kowe iki Pak Sisna tapi aku berketen saiki kok ora iso nek jagongan nang kono ngono wis ora iso maklok wis ora iso nesu wong ahli swarga kuwi wis ora iso mrene wala jana ma fi sudurihim min ghillin sen api nesu mangkel bergeten dendam copot kabeh nek Gusti Allah hilang nek arek saling menyayangi ikhwanan saling bersaudara kabeh ala sururin mutaqabili ning 13 ya mutaqabili nang surat waqi'ah ya mutaqabili nang surat Shofat ya mutaqabili dadi nek swarga iku adep-adepan nek dolan kancane nek jagongan iki adep-adepan lho pada sebelum bete itu nak dilinggahi neng dunia kan kempet pis nanti kelek neng kono berubahnya tahu nek wong ape munggah kono ndek dewi gue lagi dilinggahi gue dewi neng bangga ngotot menduwur neng puk ngobat karo jagongan Gusti Allah ora bakal niat mereka ulana ijole kowe apik timbang yang kita korbankan mulo dunia iki omah utawa negara tempat tinggal sing sementara ora usah hati pikiran kabeh ditentekno kanggo dunya iki jawab wae kaya
turu-turu ora selesai mati pindah alam. Nek wis pindah alam iku nang kubur iku taruhane kubur kuwi awal pemukiman kanggo akhirat lan akhir pemukiman dunya. Angger nang kubur kuwi menak, yo ben akhirat wis gampang menak kabeh. Ucap wae ora nempel nang kubur dimpuki malaikat. Ya soalnya akhirat saya menolak ora terus lunga manggon ning omah kuburan kono siapno sing akeh sakmene supaya kono boten susah. Wa ma yakun inna Allah la ya'lamu ghaib wasanatan yudha'ifa yu'ti miladun ajran 'azima. Kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin. Ayat ini nerangno siji dina Kanjeng Nabi niku pernah memacano ayat sampai santrine Abdullah bin Mas'ud. Kanjeng Nabi senang najan Quran itu turun pada Kanjeng Nabi kami pemacaan santrine piyambake mirengke. Aku cek bacaan Quran Abdullah bin Mas'ud santrine sing kere maune ya kere ngantek nang Madinah cek kere cilik cendek tapi cerdas ra ya. Biar nang Mekah zaman Hijrah di buku Abu Jahal. Tapi akhirnya sing mateni Abu Jahal Abdullah bin Mas'ud. Suatu hari kon macakno ayat dari Kanjeng Nabi. Kon macakno Quran. Barang teko ayat fa kaifa yajina min kulli ummatin bi syahidin. Iki langsung Kanjeng Nabi ngendi wis cetekno wis. Kanjeng Nabi langsung nguwun guguk nganti basah kuyup loe. Mergo apa? Ayat ini menerangkan tentang Kanjeng Nabi besok bakal nyeksen dengan umat nang akhirat wajariyah diberi terangke pakai faida cina pakai mongko itu halih kaya apa ida cina nalikane teko sapa ingsun dikuli ayatin kelawan dikuli umatin saking saben-saben umat bisa lidin kelawan saksi Wajina teko sapa ingsun bika kelawan sira Muhammad ala ulai ing atase iki di umat syahidan ing dadi saksi dadi jengben neng akhirat nang ora masa iku wong kafir iku karepe bantah ngeles kula mboten ngerti kan nang Gusti bahan nek iku dosa kula boten paham nek ngoten niku ora oleh. Ya Rabbana ma balaguna Gusti wong-wong iki tangan dari aku kok berarti lan ngeles ngoten Gusti Allah terus takon para rasul ayat Allah rusula alam tabluhum alam tublihuhum apa ora iso nyampe nang wong-wong kuwi Muhammad ma arsaltukum bihi apa ning utus dhewe nang sampe ya Rasul matur balang iki kula nyampene Kanjeng Nabi kula ora nyampe tapi tiang-tiang niku padha nantang-nantang dadi oleh-olehne alam yati kunandir apa ora nek Rasul sing ngedeni nek kowe piye terus akhire nganggo balan potensiakan nanti rugi Gusti lho mboten saged ngelak nggih jeneng yen utusan sing ngedeni tentang neraka janji tentang swarga bakal nabi ya kuna amanah dalallah min syai'in kula bantahi kula mboten percaya akhire terus Kanjeng Nabi diaturi nekseni nang seni nang umat kabeh lah Kanjeng Nabi niku anggere eling umate nek umate kira-kira mboten selamat ngoten niku sedih mula begitu diwasana dermi ayat iki Kanjeng Nabi nuwun pakai faida cina min kulli umatin bi syahidin wa cina bika ala haula syahida padahal iki umum kanggo sedaya umat terus wong-wong sing padha duraka iki piye maksude somben nek suwijine dina wis teko bakal tak takoni kabeh ngamale terus tak sediakno seksi
ora secara seksi tok tapi disebari kitab wong-wong sing lakone apik nampa kitab saka tangan tengen wong sing lakone elek nampa kitab saka tangan kiwa saka guri terus iqra kitab saiki waca kitabmu iki saiki wacane ora usah gila-gila sing wong apik iku tenang wae malah didodo-dodono aku qura'u kitabiyah malah didodo-dono iki lho kan itu delok kitab mamaku ijine api nek sing wong elek-elek sing mbok kitab saka tangan kiwa padha rawani sing elek padha ireng padha jemburan disebut oleh ayat ini sok benek ditakoki terus piye kowe jawabmu padahal itu jek ono seksi nang iki sing nyekseni para rasul lah kula boten menangi rasul kowe gak menangi sahabat boten menangi sahabat lah tabi'in boten menangi tabi'in lah kiai kowe menangi kiai ana sing nuturi kowe to biyen kiai sinten lah misale takok kula kiai kowe biyen maksud iki menangi kan menangi iki wonge terus ape elek-elek ngono ulah sing melok ngaji boten sida iku umpamane mah tak sekseni yo boten sida mripir Gusti malah ecek-ecek tok tempili ngono ae nek sing biasa melok kan nggih itu melok itu biasa melok dari ngaji yo melok buku ngaji Quran ngajan ya umat-umatan tapi dia disekseni ngono kabeh bakal nyekseni mergo sing dicelok dhisik dhewe yu imame pemimpine ya mana tak mukul la unasim bi imame dina iku Gusti Allah bakal ngundang nganggo nama rombongan pimpinane wa manut ya kita bau biyamini faulai kaya program kitab sing dile kitab tangan maka gampang dengan bangga muncul catatan amale mulai bilang apa tilah nanti kalau dikisah kalian kimate bukunya muncul seket toh tutus nanti dia Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka alimul hakim Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar Bismillahirrahmanirrahim yasukul khaira ila Allah Bismillahirrahmanirrahim la yasrifu su'a ila Allah Bismillahirrahmanirrahim ma kana min ni'matin wa min Allah Bismillahirrahmanirrahim la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim Allahumma anta rabbana la ilaha illa anta khalaqtana wa nahnu 'abduka wa nahnu 'ala 'ahdika wa wa'dika ma qata'na naqulu laka bi ni'matika 'alayya wa naqulu bi dhunubina wa ighfir lana innahu la yaghfiru dhunuba illa anta wa innaka 'afuwwun karim yuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim wa inna nas'aluka ridwanaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Wassalamualaikum